Sapa iki mau sing ngersakake Pak Kurin ingkang putih wau Pak Kurin. Pak Kurin. Pak Kurin. Caping gunung dibawani napa langsung? Endi yo priyayi ini? Langsung. Dibawani napa langsung caping gunung? Langsung. Wah. Wis pokoke Pak Kurin iki jan males was-was tenan. Juga spesial untuk Satuan Linmas Desa Suwawal Barat. Selamat bertugas. Ya, wah, sregep iki sing siji iki. Kancane nungsup ning nggon ademan iki lho. Tahan pukul iki pokoke ono dhewe nggon panas siap. Ayo, caping gunung Mas langsung. Satset pokoknya. Diatur akhir sedangkan di Balara Campur Sari Epo. Epo. Kunjung Bapak Kurin monggo pun pidang katakan lagune pun caping gunung. SM Production juga Mbak Karyo. Ngono ning jangono nek jaman perjuang ning karya nan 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 tak openi urutan sing digadah payung ki ya pancen nyupi sagunging para warga ya to sapa sing kersa ngagem caping sing saka gunung mestine bakal pinaringan berkah amin ngono lho mbak-mbaknya yang di sana tidak menutup kemungkinan apabila nanti ikut berpartisipasi maka nyanyi monggo menyumbangkan suara emasnya monggo ayo silakan seger bisa Halo, halo, halo. Jo. Ha ha. Bahu. Ha ha. Seragiran sih ya, Pino. Lo. Ha. Monggo, hubung asmara, Jo. Ayo. Yuk galaras. Oh.
Jamaahku we atuh meko saiki jan berkah tenan lho Mas kowe entuk anggota senam sitok ta re Iki mawes anu Mbak aku salamke yo. Karo si kendang iki lho. Oh iya, sih kasih dada dulu, kasih dada dulu. Cung jauh ya. Heeh, sambat Mas Pen. Wes gegene lak bokne aku. Ayo. Wetenge warek full semangat ya. Sate limang piring, soto limang piring. Yuk, bablas ke yuk. Soting ojo mok jogeti ndek imane kuat imrone ora patek kuat tenan ngono ki ketoke ndrok ya to ada sebagian tubuh yang bergerak tidak terlihatan wis tenan ayo Gunungipun sampun katerake.